Condang niki jenenge. Halo cah, iki mau acarane nyenengne keluarga meneh. Ning endi Mas? Ya panggah JLS. Lah piye? Lah wong iki ya pariwisata ramah lingkungan dan ramah di kantong. Arep dolan ning kota ya adoh. Wis pokoke nek dolan ning nggon alam ngene iki jan seneng aku. Mergane nyapoke ya cedhek pantai. Tur ya jalur lintas selatan iki sok menghubungkan antara Trenggalek, Tulungagung, Blitar karo Malang cah. Sok kapan nek dolan ning Galek, Tulungagung apa Blitar njajal ning JLS cah. Mesti jan demen awakmu. Ya muga-muga enek jalur lintas selatan iki iso ngunggahne daya tarike pengunjung sing ning pantai, neng Blitar, neng Trenggalek, neng Tulungagung iki samsaya rame cak. Mergane di sekitaran pantai ku yo banyak UMKM dari masyarakat sing dodolan tangkapan ikan nelayan sing dibakar karo UMKM liyane. Wis to cah, jajal lo sing urung tau neng jalur lintas selatan jajal lo rene dolan jan sahdu.